arti keutamaan manusia, kelebihan manusia menika belajar loro. Nek boten teori nggih praktek. Belajar ibadah lan praktekno ibadah. Ibu-ibu, bapak-bapak, kadang sowan kiai takok zakat. Kiai carane bagi zakat dus pundi? Tapi mboten ngetokno zakat. Ono tiyang sugih sowan kiai, kaya raya sowan kiai, takok carane ngedum zakat. Wis dikandani teorine, tibane mboten zakat. Yok nopo niku? Saya pundi kali langsung ngedum zakat. Nah, berarti niki namung ngertos teori ini tapi mboten dipun praktekaken. Gadah buku sholat kata. Bab buku-buku sholat itu ditumpuk kata. Mboten nate sholat. Gadah buku-buku agama kata. Mboten nate praktek. Ah, niku naminipun teori mboten praktek. Cuma menungso niku diparingi Allah ilmu loro wau, teori kali praktek niku disinauni, dipraktekno bertahap. Kositik, kositik, kositik. Suwe-suwe sempurna. Ngeten nggih. Mugi-mugi kula panjenengan diparingi Allah ilmu teori kali praktek saged bareng-bareng melampah, ngeten nggih. Sakit bareng-bareng yo teori ini saya, praktek saya. Teori ini ilmiah, praktek ini ilmiah. Istilahipun ilmiah sing amaliah, amaliah sing ilmiah. Ngeten nggih? Ilmiah yang amaliah, amaliah yang ilmiah.